Wawasan cerkak kanthi irah-irahan Srawung saka adoh. Anggitaning Arnesa Amelia Putri. Ing sawijining désa cilik sing adem ayem, masyarakat urip rukun lan guyub rukun. Saben dina padha kerja tani, dagang cilik, lan nyambut gawe bareng-bareng. Suasana désa asring rame karo swara guyub lan tawa. Nanging nalika pandemi Covid-19 teka, kabeh dadi sepi. Wong padha wedi metu omah, pasar dadi sepi, lan akeh sing kelangan penghasilan. Pak Joko, wong tuwa sing dikenal wicaksana, tansah ngawasi kahanan desa lan ngupayake supaya warga tetap semangat lan ora putus asa. Nalika pandemi wis suwe, Pak Joko mirsani yen akeh warga desa sing ngalami kangelan ekonomi. Sawetara warga padha isin njaluk tulung amarga wedi dadi beban. Sore menika Pak Joko ketemu Bu Sari, wong wadon sing dadi mitra gotong royong ing desa. Bu Sari, aku krasa prihatin ndeleng kahanan warga saiki. Padha susah, nanging padha isin ngomong. Aku ora ngerti kepiye kudu bantu, soale ora kena kumpul akeh-akeh, ujare Pak Joko. Aku uga mikir, Pak, nanging saiki kabeh ana teknologi. Kita bisa gawe grup WhatsApp kanggo ngatur bantuan. Wong bisa nyebut kebutuhan lewat grup, terus bantuan disalurke langsung neng omah. Jawabane Bu Sari. Pak Joko lan Bu Sari langsung nglumpukake warga sing ngerti teknologi lan ngajari sing durung paham supaya bisa gabung ing grup WhatsApp. Sistem bantuan anyar iki digawe supaya tetep nggatekake protokol kesehatan. Saben warga nulis kebutuhan panganan, obat, utawa barang liyane. Giliran warga sing sehat kanthi pengayoman lengkap, ngirim bantuan langsung menyang omah warga sing butuh. Kanthi cara iki, warga tetep bisa nulungi tanpa kudu ngumpulake akeh wong. Lan rasa solidaritas tetep siaga. Senajan pandemi durung rampung, masyarakat desa dadi luwih aktif lan kreatif ngadepi tantangan. Pak Joko lan Bu Sari dadi conto lan panutan. Nuduhake yen seduluran ora mung saka ketemu langsung, nanging uga saka perhatian lan kepedulian sing tulus. Desa sing sadurunge rame, saiki luwih ngerti arti gotong royong kanthi cara anyar, sing njaga kesehatan lan nyambung rasa seduluran.